Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang arep do gemremeng, gogolak dalam. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan ya kurang sugih apa piye ta? Pak. Nyanya ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Ora kena kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Akar golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabung ming ana transferan ming,